Gegarane wong akrambi. Tutu bandha tutu rupa. Hamong ati pawit tane juragan Pak Sojo Lali Mas Nardi sepanuhun luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang liyane to Pak Wit. Yen angel a ngel ka tinumbas arto nalika ingsun ketemu mring seliramu wong ayu kumantelono netraku kowe tansah mesem sarata guyu mikirake nanging kowe
Rasane ngatiku Kang Mas. Kepiye Dik wong ayu? Kapang kali panjenengan menika? Deg-degan. Nalika ingsun ketemu mring seliramu duh wong ayu kumantelana netraku kowe tansah mesem saratong guyu sane wong kang yung yun rina wangi mong tansah mungkin nyuwun kijing miring saat ini salah tindak meleh soal ini siap gede nih gonku Lira jerekan bahasa jolali mokian tok berkahing niti Oh,
ampun kondur riyen Mas Ardi. Pokoke bar niki langsung kijing miring. Ampun kondur sih. Lagu kelangnane Pak Di kijing miring to. Kijing miring. Ya tetep langsung kijing miring. Ha, siap. Jiro lu. Mokian to berkahing niti. Atas Bandung Mas Nar. Ayo Mas Nardi, Pak De. Timon. Nah, Narno, tung ngono. Timon. Timon sigarane. Ayo bangun rumah tanggane. Nuwun Pak De, berkahi. Iki gedas-gedas langsung kelanganane Mas Nardi, we nek kene Dik, yo. Pak De jajak. Ora ngira yen ngapusi. Mudun ya Dik, yo. Kita salim. Kowe ngepati wong liya. Kasihan deh lo. Wah Nardi, calin. Sambung aja dalu iki. Sik, kok bisik-bisik karo Pak Nok ae lho. Oh nggih siap. Nah Mas Nardi ki genah Dik wis to. Juragane bakso kok. Bakso jelali. Urip tansah kaya ngene. Nangis atiku kesiksa udan tangis saben dino. Tego nglarani atiku, hatiku tan sah nelongso. Mas Ardi langsung gerep gayeng di orang anggul langgam. Joget mboten niki. Joget to bos ya. Pak, bukaane jenengan ke tindak mriki rumiyen mangke terus disusul kali panitia terus. Bakso Jaya Rasa Mas Ardi, monggo. Aduh, mana? Saka ngadohan ketok bagus bareng enggak tambah bagus lho. Mas Mul. Mas Rizal, terima kasih. Terima kasih.
Mas Gentah Gentung. Sur. Ayo. Matur sembah nuwun Pak. Dari panitia yang mau goyang mana ini ya? Ditunggu-tunggu okay. Dulu. Jogetnya sampai bawah. Kita joget sampai bawah. Bu, jogetnya sampai bawah. Sari. Ya, Ibu jajar mriki. Joget sampai bawah. Oke, sering nonton. Oke. Ayo Rizka, ini Mas. Iki Mas Nardi. Oke, Pak Nardi. Juragan bakso Jolali. Iya, mingkat kagungan dalem. Pak Sardi. Pak Sardi juragan bakso Joyo Rasa. Iya, nunggu Mimi Tirien toh. Mimi Tirien. Iya. Lagune Pak Sardi napa toh jane? Oh, langsung makbruk iki lho Pak Nok. Pak Sardi lagune napa? Ngersakne napa? Lah nemen ya, tenang aja nanti dikasih. Kok malah bingung? Ngersakne sing koplo napa seragenan menika? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Siap. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe. Direbut wayo. Senadyan uripmu wis mulya. Mas Nardi juragan bakso Jolali kelangan iki sambung wanci dalu. Siap. Budhe, iki mau nantang sampai bawah. Lah dikerjani Budhe. Kurang ndelosor lho Budhe. Oh, suka gitu. Seneng nonton. Juragane ya. Bakso bolo dhewe monggo. Iya. Lilo ati kudu lilo. Jantung hatiku
Chris bakso dolok dhewe. Kadang-kadang langsung bablas kayak loro ati loro. Siap, Pak No, ditepangke siji-siji to. Iki juragan nopo? Saking bakso pundi? Niki bakso pundi? Bakso bolo dhewe paringe semua sinten iki, Mas? Mas Alang. Mas Alang. Menika? Pak Parno. Pak Parno Gilingan. Oke, sing mburi Pak Edi. Nah. Nggih, sing wingi iki juragan bakso Gilingan. Ah, yes. Mantap juragan kabeh iki. Bablas langsung loro ati loro dek. Bapak nopo? Boyo. Ngimpi. Yento sido. Mantep sembah nun. Jangan mesti bahagia mulia. Juragan bakso nggih ngamboro ing awang awang.
kebebasan tanpa tepi. Dik Nul, sing ngersake Bos Parno, Bos Bakso, anu Bos Gilingan, Pasar Cikupa. Okay. Sampun kes. Mengikat kantun pelunasan. Pun lunas. Niki boten dianaki napa? Eh, pengen dianaki. Ya maksude iki mau kan wis dikek dibuwi ngono lho. Mengke sing anake nganu Bos Joko. Nggih. Okay. Siap Bos Joko nggih. Manganake niki Dik Nul. Narabaseng Mega Mando Miber Nyiteri Jaga Ngulandoro Ngelamboro Ngunggahi Gunung Garap Seragen. Garap Pak Tanu Bos Parno ngersake langsung garap gayeng. Mas Joko Warsito siang-siang ugi mengke wonten wengis saking Bose Pak Jiru Sepot sembah nuwun. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi Dik Nul, gue cari pengen dianaki Bos Joko, berapa tahun yang Bos Joko ke? Oke, Bos Joko, gue dianaki we. Seripat, seripit, lambehane, merake sipir, jahat Bos Joko urung. Hah? Pun, pun dianai. Agi titi Pak No, agi mak cerep lho. Cek kurang. Kurang? Oh, oh. Biasanya peng do peng lu. Dek, Bos Joko kan Bos Gilingan Bakso. Anu mau ben jamumu ben kuat. Oh iya, li kuceng sui ya Pak? Tuh. Thank you.
Tak saya. Iya, ini ngesake lagu nopo monggo. Niki juragan bakso, ninggal katresnan. Ninggal katresnan, oke. Oke kator Mas Parmin Seragen, sugeng siang yeah. Salam sehat selalu. Landurnya Indonesia. Ninggal katresnan. Kanyakang pi. Buat bagi wantan wengis, ya siap. Thank you.
kene iki lho. Juragan bakso lek ponakan niku benten malih lho Pak Wit. Pak, matur sembahanun nggih. Bapak di ujung sana bagaimana Pak, sudah ngantuk belum Pak? Ki kira-kira ngerti Jawa apa ora iki sing ning ngarepan kono Pak Wit? Namanya Bu. Thank you.
diaturke wengis. Nggih. Monggo Pak Wi. Kok wengis temen atimu tanpa dosa tega ninggal aku. Asri Seragen, salam sehat selalu. Masuk Pak. Aku peten nono wae. Timbang aku pisah karo kowe. Tangismu ono pangkonku. Bakso lego nggih sembah nuwun. Tak sawang saka kaduan kok mesam-mesem guyang-guyung guantenge. Ya Allah dhek iki to dhek lemese. Mak crut to. Niki langsung kelanganane Bos Nardi. Ba kelanganane juragan bakso aja lali. Garwane wong liya. Mas e lagune napa? Dereke bose mawon. Oh dereke bose siap. Garwan wong liya ki penak kok dhek. Garwan isa? Heeh. Tega kowe dhek. Kenapa? Tersambut dekotan. Iki kelang-kelangane Mas Winarso keluarga besar Seragen ingkang lenggah wonten Celeduk, salam sehat selalu. Ya. Monggo Pak Wit. Ayo Dik Wit. Kok wengis temen atimu kan putuso selali lagune jenengan DPC tak cekeli HP-ne tak cekeli Dek Mas Parno lho Dek ya Allah Mas Parno mantep Mas Parno sembah nuwun siap Mas Winarso ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung seliraku kepujane ngati I'm
nanging atiku digawe loro. Wes Parno. Oh no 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 no. Jagani jagani Pak No. Ojo le ganti-ganti pokoke wes jagani. Neng opo sliramu tengeku? Tinggal aku. Sardi Manggalo. Sumbaan Tete segeng ya. Siang sehat-sehat gilek neng opo sliramu tego ninggal aku kaya tanpa dosa Bye.
Alhamdulillah. Dalam belum Pak. Sabda Panita. Karena kasihan. Tapi ya? Kamu itu janda. Berbanyak-banyak berbondong-bondonglah bersedekah buat janda. Jandanya siapa? Jandanya orang banyak. Oh, lah. Nanti jika ada lamunan. Lamunan. Jika ada barkingo Dek Widyo. Kok Dek Widyo toh? Ibu minta dumes loh ya. Iya, nanti godaning rondo. Nggih. Ya. Catatan sajroning ati. Juragan Duran. Jangan kondur dulu, Pak RT 8. Keluarga besar saking Bekasi, matur suwun, terima kasih. Rezekinya tambah berkah barokah, bisa buat ibadah ke Mekah. Allahumma, amin. Go!
ayu, jangan patah hati. Aku siap jadi pengganti. Aku setia sampai mati. Ireng-ireng tutuk ketan, ayo bareng urip bebrayan. Ayo bareng urip bebrayan. Mbak Ayu, janganlah ragu, jangan bimbang dalam hatimu. Percayalah kepadaku, nganggo blangkon surjane kuning, sing wis plekon cipikir maneh, joti pikir maneh. Sing ngersake niki wau sinten, Pak? Bu. Ayo, bagino. Ra percaya nganti kamu aja lali mawon. Ayo bos aja lali. Dek nol. Bos aja lali lamunan. Oh lamunan, oke siap. Ra percaya nganti kamu. Pinjol sama itu Bu Win, apa cuek? Pak Haji Sarto. Oke oke, yuk dik dong. Satunya Pak No. Masih bersama Pengendang Berkacamata. Ayo.
Apa mas? Dari tadi nyoteng lo ya. Siapa? Bayar lo ya. Gue nyedek Randy. Oh. Saiki jadi ayah. Oh ayah. Saiki mikir tuku susu anaknya. Oh saiki gak nyawer no mas berarti mas? Ora. Udah enggak, udah libur. Kagak. Aja sama. Besar Ngawi Pak Suyadi 122 Lintang Asmoro. Lintang okay, Asmoro. Oke, okay, nanti keluarga besar Bekasi semuanya joget. Ibu kok ngantuk mangan mas? Hey. Bu joget bu. Dia menikmati. Oh menikmati, yeah. Yang satu ngeslot. Hei. Itu adiknya itu loh. Kayak itu mainan anu yondur. Oh. Kue kok ngeslot, mentang-mentang mantanmu tukang slot ya.
Adane loso. Didi. Asumi. Makan. Weo. Aja sumelang wong ayu. Tresnaku iki ra bakal ayu. Ora suwe aku bali. Sisa sumandi odoe sisi. Maju nggih Bu nggih. Nah. Hari ini anu prei. Nggih, nggih. Niki Dek Nul tak pendetke sentolop. Lah, Pak Widodo ayo. Pak Widodo ado lho Pak Wid ya. Jangjane kowe ning ngendi? Yeah.
sane mangke pake sapa wong sing ora gelo kadung dandan yati ora teko. Pak E mboten nambah meleh mboten lagune napa Mbak menawi spesial buat mbaknya loh. Sakit hati bayar sek nono, pisankah bayar nol loh. Hah? Ya sih, oke. Bapak sekeloro hati loro. Oke, siap. Janjane kowe ning ngendi ini segem satu. Ora bisa ditambani pripatiku ora bisa tak ketepi karo siramu jejer dheweke tresno umbar nafsu nek asmara lali aku yen teko gandeng wanita wis milio dadi bojoku opo bojone bola bali mung gawe kelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Dadi wong priya kurang ngopo aku iki jenengku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati tatu ora bisa ditambani. Bojone bola bali mung gawe
aku rino wengi bola Bali bojo ngelarani ati. Jemase sembah nuwun nggih keluarga saking BSD. Mas Yongki, ya Allah aku udah dipekewoh no. Kantor Pak Sardi saking Grupo Serakit dan Ibu sehat-sehat selalu, amin. Maaf ya Bu, maaf. Mas Yongki, Rizka. Lelakonku zaman nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Gabian ayu lahir lan batine lagunya. Lanjut, oh, lagunya lagu lanjut. Oh, Bos Yongki manut tibake Pak Nom. Piyayi manutan kek piyayine tanggap sasmita, cak-cak-cak lomonan, seneng sedekah ya, Dik. Alhamdulillah. Ya. Berkah nggih Om Yongki nggih. Sugeng minta ngetaken Om Yongki kula tak tindak mriku riyen nggih. Nggih, sembah nuwun. Ketua gengnya tolong dipersiapkan wah, sik ijol-ijol nggih. Habis ini cundamani. Ya. Pak Sarto monggo saking Sragen. Suwun Bos Yongki. Menjelaran pepisahan dipaksa Seragen monggo sembah nuwun wani-wani wong tuwa besar pelupuh Seragen asri Sarto mriki sekeca. Monggo mriki. Buke monggo buke. Iya, iya Ibu monggo. Niki yo laras. Ina. Empu ambu. Minul. Zamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Krambya ayu lahir lan batine Rizka Moriska Oh.
Rizka. Pak Sarto menika asli saking Seragen. Eka kagungan masjid wonten sebelah menika alhamdulillah. Marwah mugi-mugi tansah penyaringan sehat. Murah rezeki. Rezeki yang berkah barokah saged kangge ibadah wonten Mekah. Amin. Asli saking Klumpuh, Dik. Oh, nggih, tangga dhewe lho Pak Nok. Heeh, tanggane Dik Dodo. Teka kibote nika. Nika Peleman. Lho, apa Dik? Oh. Ketok e wis CS lho iki. Kenal aku wae lho, Dik. Iki mau mesti anu ngobrol karo Om Landak pas ning masjid mau to. Kek ngopo kae ning masjid? Nganu, ijol sendal. Ijol sendal to. Lanjut ge, Bapak. Mengjalaran pepisahan. Sembah nuwun, terima kasih. Bapak Kongi, Bos Yongki, terima kasih banyak. Bagaimana pasukan Cundamani sudah siap? Siap. Digoyang? Pasukan Cundamani. Monggo. Yuk langsung diantar ke pengendang berkacamata. Mudah gara duit kok matanya abian. Nah, sembah nuwun. Lah pripun? Deal ta niki? Niki DP to? DP. Lah biasane 500 mosok 150 lho. Oh, mengke mele. Oh, tiwit-tiwit to? Ya wis. Iya, tiwit-tiwit. Mas Agus Sumadiono sing dalu selamat malam. Yuk, Nol. Nang kono ra apa-apa. Apa sliramu tekok? Oh.
aku ora bisa lali. Mong seliramu pak pujane ngati. Bos, bos totang ya. Bingung rasane, bingung.
liramu ra kroso, aku kudu sambat karo sapa. Saking Widya Laras bibar menika gubuk asmara nyuwune panitia bojo biduan ya semuanya joget lagu closing ye catatan sa jroning ati catatan lontong